Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun tentrem rahayu. Nugroho sih wilasaning Gusti ingkang Maha Welas tresna lan asih. Sanitosa langgeng tumedhak tumanduk kajiwa kasalira. Wontening jiwangga panjenengan sedaya saha kula waradin sagung dumadi raharja rahayu niskala satuhu. Nuwun dumateng para tamu sinedahan ingkang satuhu pantes hanampi sagunging pakurmatan Kepala Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Kabupaten Pati Bapak Sunarji SPD MPD, Kepala Badan Kesbangpol Kabupaten Pati Ibu Niken Tri Mainingrum utawi ingkang hanyulihi Pangarso Dewan Pengurus Daerah Permadani Kabupaten Pati sinartan para pamong, Pangarso Pawiyatan Bergodo Dwi Trinisat saha para dwija, sumrambah para bakal siswa pawiyatan panatajaran tuwin pamedhar sabda Permadani Kabupaten Pati Bergodo Dwi Trinisat ingkang satuhu winantu ing Sukorahayu. Sumangga langkung rumiyin kula dherekaken hangaturaken raos puja lan puji syukur konjuk ing ngarsa dalem Gusti ingkang hamur bengrat. Inggih awit saking sih wilasaning pramila ngantos dumugi ing ari ingkang indah menika. Panjenengan sedaya dalasan kula tasih dipun keparengaken samiya rawuh ing sasana menika kanthi kawontening wilujeng tanpa pambeng, rahayu tanpa reridu, slamet widodo tinebihna ing sambikala. Satemah hamba barbingar hanenggih kaleres ing ari pinilih ditemanis Surya kaping sekawan Condro Januari warsa 2026 mapan ing madyaning gedung SKB Kabupaten Pati kaadanan adicara wisuda Purwawiyata pawiyatan panatacara tuwin pamedhar sabda Permadani Kabupaten Pati Bergodo Dwi Trinisat pramila sumangga para tamu kula dherekaken lenggah kanthi mardu-mardikaning tias ngantos paripurnaning adicara wisudan menika. Nuwun. Bapak Ibu ingkang satuhu luhuring budi, keparenga jejer pambiwara kula ngaturaken reroncening tata cara ingkang rinakit. Tata cara pinuruakan nun inggih pambuka. Kalajengaken lagu Indonesia Raya ingkang dipun pandhegani Ibu Klorawati SPD. Sumusul lancaran Permadani Kuncara. Tata cara salajengipun Hastungkara Brata ingkang dipun pangarsani Bapak Hadi Solikul SPD. Purna puji pandonga tumuli atur palapuran saking pangarsa panawung krida pawiyatan Kanjeng Raden Haryo Seno Hadiningrat. Kalajengaken punjering tata cara ing siang menika wisuda Purwawiyata pawiyatan panatacara tuwin pamedhar sabda Permadani Kabupaten Pati Bergodo Dwi Trinisat warsa 2026 kanthi wujud panyangsangan tondo pasarta pawiyatan. Tata cara kalajengaken sesorah saking pangarsa DPD Permadani Kabupaten Pati Bapak Subawi MPD. Saha sesorah saking Kepala Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Kabupaten Pati Bapak Sunarji SPD MPD. Mekaten kala wau reroncening tata cara ing siang punika. Para tamu kakung mewah putri ingkang satuhu luhuring budi,
Karana samudyaning sampun saega ing gati, sumangga enggal tumapak tata cara kaeka hanenggih pambuka. Hamurwakani tata cara ing pangajap lampahing adicara wisuda Purwawiyata pawiyatan panata cara tuwin pamedhar sabda permadani Kabupaten Pati Brigada Dwi Trinisat wiwit saking Purwa Madya Wasana mugia kasembadan lulus raharja kalis ing sambikala satemah asung pangaribawa gunggung siswa ngantos purna pawiyatan saged wetah keporong rembaka sumangga kabuka kanthi basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Tata cara angka dwi hanenggih ngumandangaken lagu Indonesia Raya ingkang dipun pandegani Ibu Klorawati SPD. Para tamu kaaturan jumeneng. Para tamu tetep jumeneng kalajengaken gending lancaran Permadani Kuncara.
Para tamu sinedahan, kaaturan lenggah wonten palenggahan sakawit.